L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Menteri Riyad Nur Mohamed, zongko Kementerian Openbare Werken, wis rasa ake kahanane slois peparengam karo Kabupati Ricardo Bola, zongko Paramaribo Lor Wetam, warko-warko zongko Stichting Beter Wonen Morgenstond, lan media ono in Anton Rachterweg ono in Citrus Project. Stichting Beter Wonen Morgenstond weni tukang resi salokan, di kasetio marang Kementerian Openbare Werken, kanggo kesalahan-kesalahan ngile ake banyu di bener ake. Ono dina setu tanggal 4 Juni sing wis kepungkur, Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki ngerawi kantor baso anyar nalikane ono ing Kabupaten Nikeri. Kantor anyar iki kanggo bantu wong-wong Nikeri bisa cepet direwangi kanggo kesalahan-kesalahan opo-opo uga kanggo nanggani, ngelubuhi, utawa nyuwun kartu baso. Ono tanggal 2 lan 3 Juni sing wis kepungkur, wong-wong seket songko sektor umum lan pribadi, milih wakil-wakil ono ing stuur kurban dening wadeki dan platform dening telo, sayur-sayuran, lan wawaham kanggo ekspor. Wakil-wakil anyar mutus ake kanggo nandangi strategis lan operasional rencana kanggo ngenceng ake nyambut gawe peparengan antarane petani, agroverwerkers, eksporteurs lan layanan sing podo bantu sektor umum bisa temoko tujuan strategis. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.